Tinggalan kanggo Mama Dewan Haji Suratin. Kin saking Yayu Lisa, Yayu Lisa uga Bundai Aldi, Noktia, Nok Setia, uga Nok Salsa bareng Nok Dindane Keding. Salame kanggo rombongan leteh-leteh sing duwe grup Lalerijo sing anak ning Taiwan. Uga saking Nok Alia, Yayu Salsa, Bunda Nadine, Yayu Oom, Ayai Abi, jaluk lagune Milalati. Ya pun madi lagu akan berubah, bukat masih kelingan. Terus kanggo Nok Ayu, ireng manis sing duwe Hongkong. Uga kanggo Bunda Abal, kanggo Nok Nisa, ora ketinggalan kanggo sing duwe Banyu Sehat Kang Angkyong wis meluncur transferane. Matur kesuwun Kang Angkyong sing duwe Banyu Sehat, Nok Ayu, Nok Lisa Keding wis bah kun mak apa karepe abah bae. Nok Ayune pengen Nok Ayu, Nok Alia pengen Milalati. Masih kelingan kanggo Kang Lale sing duwe wilayah Sompreng. Salam khusus kanggo Mama Dewan Haji Suratin, kanggo Bapak Haji Abdullah, Mama tuan rumah. Ngaji seperti iri, rasa malas orang tete hati. Wong sinta demen kembali alih-alih watire Milalati. Kanggo Anlale sing duwe wilayah, kanggo sapaan wong Bogis, kanggo wong Bogis, wong Bogis, kanggo wong Bogis. Bisa ngendang ora bisa nyuling Anglale nyawang ora bisa nyanding najan ula gandrung ora bisa tepung sampai meletus gunung. Ayo kanggo sapa mani sebelah kene, kanggo bos cilik, bos cilik, bos cilik, bos cilik, bos cilik, bos cilik. Wong Bogis, kanggo wong Bogis sayang, wong Bogis, wong Bogis, wong Bogis, wong Bogis, wong Bogis. Ngajak laut asap sampai langit kepenting.
bogis, wong bogis. Asmara tegredem kaji cilik ning angen-angen. Bos cilik iman paling sayang. Najan bos cilik diki wong liyan, bos cilik Kang Robin eman, Kang Robin sayang, Kang Robin, Kang Robin nganci-nganci seperti teri anglaling rasa maras ora tetek ati anglaling paling sayang, anglaling paling eman, wong gelo paling ora. Anggo wong gelo, wong gelo, wong gelo